أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Terus nih majalah ora agawi Allah sapa Allah amin bahiratan ing bahirah wala saibah lan ora saibah wala wasilah lan ora wasilah wala hamin lan ora ham ae ma tegese amar ora perintah Allah sapa Allah bidalga kelan mengkono-mengkono bahirah saibah wasilah ham. Apa maknane bakhirah? Fal bakhirah mongko te bakhirah. Iya ya bakhirah anak watu iku unta. Alati ya rupane unta, tanta jukang manak utawa mbazi ta duwe anak sapa? Alati. Hom sata aptonen ing limang wetengan. Fi akhiriha iku tetep ing dalem akhire hom satu apton. Dakarun utawi lan dadi nek ana unta anake wis lima sing terakhir delalah lan ngono kuwi piye? Fatu syaku mongko nuli den suwek apa udunuha kupinge mau nako. Walatud bahulan ora kena disembelih apa nako. Walatur kabulan ora kena ditumpak apa nako. Walatuh labulan ora kena dipersusune kono apa? Apa mau jenengane nako. Walatut rodulan ora kena dibuang utawa ora kena ditundung apa nako. An main sangking banyu wa mar alan gun angonan. Oh ngono walaya juz lah wibrun walaya juz ngono jadi sing diarani bakhirah kuwi unta duwe anak limo sing terakhir lanang nek is kaya ngono kupinge disu nggo tenger ora kena disembelih ora kena tumpaki ora kena dikepuh apa jenenge banyune susu ora kena didokoke nggon banyunan nggon angonan ning omah wae dikungkung wis mangane dijamin ngono mergo iku didadekke kaya dene tuhane ngono wala ya jus lan ora wenang la kedue nako apa wibru napa sewiwi utawa apa jenenge wulu wala yuh malu lan ora kena den tumpaki apa alandoria ndure gegere onto bel tusibu balik din bangsa ake apa nakoh li alihati maring piro-piro pengirane wong kafir kuras mbien ngono ngono jadi iku dianggap kaya dini pengir ora kena ditumpahi ora kena tunggangi ora kena dinapak-napak no dimerdika no ngono wasaibah te saibah wasaibah iku albair iku bair ya onto al musibatu di mau al bairu al musibatu kang den bangsa ake wa kana ana sapa arjul wong lanang iku ida syafia nalika waras kono sapa arjul min marondin saking lorone angka di mau utawa teko kono sapa arjul min safare saking lungone au nadzara utawa nandar sapa arjul nadron lan nandar temenan au syakara ta syukur sapa rajul nikmatan ing nikmate siba mongko dibangsake kono sapa rajul bairon ing bair wa ja'ala lan dadiake sapa rajul ing mau ba apa jenenge bair kal bakhirah kaya dene bakhir bakhira fi tahrimi ling tifa didadake ing dalam haram oleh ngalam manfaat biya kelawan bakhirah wal wasilah te wasilah ya wasilah iku asyatu iku wedus al musilah tukang musilah kang nekake wadal kate mengkono mengkono syat iku ana syata sak temene syat satu ini wedus iku idha waladan nalika manak kono apa syat sabat aptonin ing pitu piro piro anak atau wetengan amidu mongko podo jarak to sengaja kono sopo wong Arab mau ilal batini maring wetengan asabi kang nomor B pitu wa idha kana mongko nalikane ono apa sabi iku dakaron iku lanang ya dabahu mongko podo nyembelih sapa wong Arab yang sabi mau
Fakala mongko nuli mangan ing sapi sapa arijal pira-pira wong lanang wanisa lan pira-pira wong wedok jami'an hale sekabeh. Wa ing kana lamun ana kono sapa asabi sing nomor 7 anak yang terakhir kok unsai ku wedok ya lam tang tafi mongko ora kena ngalap manfaat sapa anisau pira-pira wong wedok minha sange asabi mau bisaen kan suwi-suwi hata tamuta sing go mati kono apa ungsa sing sabi. Jadi nek anake mung kok lanang kena dipangan lanang wedok, nek anake kok wedok sing wong wedok ora kena ngalap manfaat khusus wong lanang lan nanging faida matat mongko nalikane mati kono apa ungsa ing sabi kana arijal sapa pira-pira wong lanang wanisa lan pira-pira wong wedok ya kuluna iku padha mangan sapa rijal wanisa ha ing sabi jami'an khalis sekabeh. Kali sekabiane nek es mati, dadi gen mati mati dewi tanpa disembel. Sembelih. Kuwi jenenge wasilah wa ing kanalan lamun ana apa sapi iku dakaron. Iku lanang wa ungsal lan wedok ndelala anake kembar. Wedhus kan anake kathah to nggih? Kadang papat. Oh, ngono kadang loro, kadang telu. Lah iki sing terakhir sing nomor 7 ndelala langsung mentu loro lanang wed. Iki laden ucapake wasolat akhoha wasolatu meko akhoha apa seduluri ungsa yo fayutrakani mongko den tinggal kono apa dakar lan ungsa mau maik wadah yang dalam sertane seduluri ungsa falayut bahani mongko rakno den sembelih apa dakar wa ungsa wakana ono liri jaliku tetap ke diburong lanang dunanisa ora wong wadon hataya muta sehingga mati kono sopo dakar wa ungsa ora kena dinapa-napa no ora kena disembel gen mati mati dhewe. Nek wis mati dhewe piye? Faida mata mongko nalikane mati ta dakar lan ungsa. Yo usturi ka mongko den sekutoni fi aklihima apa mangan mau dakar lan ungsa sapa sing istaroka ngono wae. Ya bina maklum. Istaroka mongko sekuton fi aklihima ing dalem mangan dakar wa ungsa sapa sing sekuton arijal pira-pira lanang wanisa lan we. Oh, ngono gen mati panti dina es mati dimasak kena dipangan lanang lan kena dipangan wong we bareng wal ham utai ham wa yo ham al fahlu iku pelanangan niku lanangane idaro kiba waladu waladihi kila khimadhorowu idaro kiba yang dalam nalikane numpai sopo waladun anak walad ing anake walad kila den ucapake hima ngrekso utawa ndhorohu ing gegere mau fahal fala yurqabu mongko ora kena ditumpak apa fahal wala yuhmalu lan ora kena dimomoti ora kena ditumpaki ya ora kena dimuat apa ali ngatasé fahal wala yumna'u lan ora kena den cegah mimain sanging banyu wa mar'alan nggon angon ora kena dicegah gen sakarepe. Oh ngono. Nggon panggonan pengembala, nggon panggonan air dibebasno. Ila ayamuta sampe tumengko yen toh mati kono apa fahal. Frakhina indin mongko ing dalem nalikane yamutu takulu mangan ing fahal sapa ari jalu pira-pira wong lanang, wanisa lan pira-pira wong wad. Padahal itu bukan perintahnya Allah model kaya ngono kuwi. Kuwi budayane wong Yahudi Nasrani jaman bi yakinal ladina tatabine wong akeh kafaru kang padha kafir sapa aladina yaftaruna iku padha agawe kono sapa aladina Allah ing atase Allah gawe alkadiba ing gawe gor gor carane Indonesia sing rakno mangan sapi wong napa Pak Hindu apa Buddha wong Hin mulane cara Sunan Kudus ki ya menghormati mergo dikai hadiah lho ngono kowe kepengin siar Islammu apik ya. Mulan sampai saat ini masjid diabadikan. Gak nggawe masjid, tapi dibentuk, dideleng koyok dene apa? Ngibade wong Hindu Buddha niku napa namine? Koyok kelenteng ngata niku. Niku nggih. Niku mulan sampai saat ini bentuknya ya ngono iku ora kena diowah. Oh. Diowah-owah jarine sampai saat ini wong Kudus ora kena nyembelih sap. Mungkin terjadine niku. Sunan Kudus mulia akan karo wong Buddha mergo dia mendukung dengan perjuanganipun Sunan Kudus meskipun dia seorang
Buddha lho ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna lan padha ngucapana sapa wong akeh sing padha kawir. Amaro perintah naing kita Allah sawo biada kelawan iki-iki. Yo awake dhewe diperintah kudu ngono ngene kok. Anak lanang kuwi mau ora kena sembelih, ora kena tumpaki, ora kena dimomoti. Wa aktsaruhum ta'ala akake aladina kafaru ay al-ajba tegese pira-pira pengikute. Layaqiluna iku ora padha duweni akal sapa aksaruhum. Ana dalika ing sak temene mengkono-mengkono mau ora kena nyembelih, ora kena numpaki, gen mati-mati dhewe, nek wis mati nambi dipang. Iku iftira'o niku gawe-gawe. Batilun kang batil. Kala sapa al-muasirun sapa ulama ahli tafsir. Ngendika ngene Ina Umar bin Al-Lahyi Al-Khazai. Satemene Amr bin Lahyi Al-Khazai. Kana iku ana sapa Amr bin Khazai mau. God balaga itu teman-teman miliki kono sapa Amr maka ta ing Mekah. Wa kana lan ana sapa Amr iku awalaman kawitane wong. Ghoyaro kang ngowahi sapa? Aman dina Ismaila ing agame Nabi Ismail. Fata khoda mongkon agawi kono sapa Amr al asnama ing berhala. Wa nasoba lanju menengake sapa Amr al ausana ing pira-pira berhal. Wa syaro alan nindakake to jalanake kono sapa Amr al bakhir ing bakhira wa saiba wal wasilah wal ham. Jadi miturut ahli tafsir pertama kali yang membudayakan itu adalah Amr bin Lahyi Al-Khaza ngowahi agamane Nabiullah Ismail lho ngono. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad raaitu mongko teman-teman ningali ingsun di mau hu ing Amr bin Lahyi finar ing dalam neraka. Ayu di tak beroi engkang lara ake sabu Amr ahlan nar eng ahli neraka birihi kosbihi kelawan ambune apa jenenge ususe Amr ae ma'ahu tegese pira-pira ususe Amr mau. Jadi wong apa jenenge ahli neraka padha tersiksa karena bau jeruane mual-mual ki mau. Wa idza qila lan alikane den ucapake lahu maring al aksar aili aksari tegese maring pira-pira wong akeh pengikuti mau aksaruhu mau to di mau aladi rupane wong hum kang te al aksar iku al asbau pira-pira pengikut pengikute ta'ala rene sira kabeh ilama maring barang angzala kang nurunke Allah subhanahu minal kitab maring kitab al mubin kang jelas. Lil halal maring halal wal haram lan wa ila rasul lan maring rasul ai aladi tegese kitab ungjila kang diturunake apa aladi alkitab ing kitab ala ing atase rasul litumayizu supaya mbedoke sira kabeh al harama ing barang haram minal halali saking hal. Jadi dhewe celuk-celuk kancane rene-rene iki lho ana kitab sing apik gaweane gawanane na iki gak kepengin bedake halal karo har qalu hasbuna ma wajadna bauna jawabe piye qalu. Jadi mereka-mereka sing dibudaya ngono ki mau mengharamkan kewan-kewan patang perkara wau dikandani kon manut kitab Rasul sallallahu alaihi wasallam mana yang halal mana yang har malah ngucap qalu padha ngucap sapa aksaruhum hasbuna utahe kecukupan kita ma iku barang wajadna kang nemoke ingsun utawa kita ali ngatasé mah abaina ing pira-pira bapak kita minadini nyatane sange agung agama aku wis duwe pedoman dhewe ramane nyong biyen kaya kiye budayane meski yo salah ya terus dilestarek. Ngono awalo kana ba'uhum la yaqila la ya'lamuna syai'a wa la yahtadu dijawab wong kafir kures. Wong Yahudi, wong Nasrani. Awalokana ana to lamun ana abahum sapa pira-pira bapake aladina lae alamun iku ora padha ngerti sapa abahum syane suwi-suwi walaya tadun lan ora padha oleh hidayah sapa abahum. Lah nek bapakmu ngawur ora ora dalan, ora ora hidayah iki piye? Kowe melu kesasar ngono. Ngono aja kok melu budaya-budaya sing ora ben meskipun kuwi mau ora bener melanggar syariat.
wal wawu tai wawu wawul halia ku wawu halia daholat manjing alai ngatasi wawu halia amjadul ingkar apa hamja ingkar wa takdiru tai kadir ngin akafihim dinu abahum dinu abahim akafi anata nyukupihim ing aladina kafaru apa dinu abahim apa agamane bapak-bapake aladina kang apakah kowe nganut agamane bapakmu ngono kuwi modele ya ngono. Bakat kanan teman-teman ana abahum sapa pira-pira bapake aladina kafaru layak lamun iku ora padha ngerti sapa abahum sane suwi-suwi minadin sing agama bapakmu ngawur ora ngerti tentang agama gomo kok mbok nut piye walayah tadunan ora padha le hidayah sapa abahum li sawab maring ben wali sunat ya nabi lan maring sunat nah kaifa hale kepriye yak taduna padha nganut sapa aladina faru bihim kelawan abahum lah piye bapakmu salah kok mbok nut lho ngono la ya durukum mang dalla idah tadaitum ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun la yadurru rambahayani kuming sira kabeh man sapa wong andullah kang kesasar sapa wong oh ya ya ladina manung nggih ya ayyuhal ladina amanu anfusakum ya ayyuhal ladina eling-eling wae amanu kang padha iman sapa aladina alaikum natepana sira kabeh angpusaka ming awak ira kabeh aik fadhi to ge sing reksa sira kabeh angpusaka ming awak ira kabeh min mula bisatil maasi nyatane saking lakoni maksiat wal israri lan terus-terusan ala dunubi ngatasi pira-pira dosa he wong iman kowe ngreksa awakmu ojo sampe mulajimatul maasi awakmu jangan sampe ngelakoni maksi lan berterus-terusan dosa laya duru orang bahayani koming soro kabeh man sopa wong dola kang kesasar sopa wong idah tadetum yang dalem nalika oleh hidayah soro kabeh nak kowe wis oleh hidayah dipengaruhi orang-orang yang sesat tidak mas orang masalah ayo laya duru toki soro bahayani koming soro kabeh apa dola latuman apa oleh nyasar ke wong dola kang sasar sapa wong idah tadah itu yang dalam nalika oleh hidayah sirah kabeh ilal iman maring iman wa bayantum lan pertelo sirah kabeh dola lataum ing kesasare alandina mau kenajan kue disasar ke ramah salah kue wis jelas kok punya pedoman yang genah maka kamu tidak akan kesasar kama kola Ibnu Abbas wa kola sobat Abdullah bin Mubarak wal makna te maknanya ku gini alaikum natepana sira kabeh ahli dinikum ing ahli agama kabeh es pokoke kowe cegelan aja waton cekelan entah nggih nin cekelan nganggo waton sarung Jawa kan ngoten nggih aja waton cekelan cekelan no nganggo tegese aja sangger gondelan gondelan sing waton sing ben bahasa nang Jawa ngono iku ngono aja waton cekel kon cekelan nganggo endi mau wis kowe nyekel agamamu endi mau mandola minal kufar niku walaya durulan ora mbayani kowe ing sira kabeh man sapa wong dola kang kesasar sapa wong minal kufar sang imrong kafir wa da'u tawiki dawuh Gusti Taala kakoli taala kok dawuh Gusti Taala faktulu ang fusaku matenana sira kabeh ang fusaku ming jiwa ira kabeh tegese nafsumu patenano fangsurna ala ang fusina wa adaina mulanin donga dalail fangsurna ala adaina wa ang fusina ya Allah tolong kami mengalahkan nafsu nafsu kami dan mengalahkan mungsuh-mungsuh kami siapa set mungsuh kami set setan nafsu supaya kalah nafsune kal ahli dinikum tegese ahli agama ora kabeh. Faqalu ta'ala mung dhewe Gusti Ta'ala alaikum angusakum ai akbilu tegese padha nampa sira kabeh. Ala ahli dinikum ing ngatasé ahli agama ora kabeh. Wa dalika. Kowe kon nampa keterangane wong sing ahli agama aja sembarangan. Wa dalika utawi mengkono-mengkono akbilu ala ahli dinikum iku bi ayya izo gambare entah mituturi utawa midhatu ibadukum sapa sebagian kabeh
bandun ing sebel. Setelah diantara kalian ada yang mituturi, ya wayar go bulan cinta atau seneng. Badukum sapa sebagian ora kabeh, bandun ing sebagian fil khairati ing dalam biro-biro kebah. Wayang fero lan melayu tawa lunga budal kono sapa wong. Wayung firu lan budal ke sapa bandukum buing bandun. Anil kobae adoh sangi piro-piro keelean wasai ati lantek gese piro-piro kejahatan. Jadi diantara ada yang melarikan ojo nglakon iki barang sing elek ngono. Wadil ayat utai kika ayat iku au kadu ayatin luweh kukuwe kuat waluweh kuwate toleh kukuwe ayat fi wujubil amri ing dalam wajibi perintah bil ma'rufi kelan bagus wa nahilannya ga anil mung. Ini adalah ayat yang paling muakat anggone wajib amar ma'ruf nahil. Wa qalu ta'ala tadhisa ta'ala layadurukum imamat siyumun iku ana kalane diwaca jazam ala anawi ngatas sak temene lafal ya durukum iku jawabun iku dadi jawab lil amri maring fil amar. Wa ta'i amar alaikum iku lafat alaikum angfusukum layadur. Ngono alaikum itu termasuk isim fi'il amar au nahyu mu'akadin utawa nahi tong larang mu'akad lahu maring mungkar mau wa inama dumats angin pesni diwaca doma aro oporo itibaan krono nganut lidomati ubot maring domai dot al mangkulati kang den pindah ilaiha maring dot minarok nyatane sangiro al muzuhi mati kang den idghomake mangdola layadur rukum ngonong. Bismillahirrahmanirrahim dimau fa'inal aslam mongko sak temene kang asli layadur iku lafal layadur layadur bifadhi ro layat ror ngono di mau layadur ora mbahayani kom ing sira kabeh wa yu ajidulan nguatake hu ing mau al asli apa sing nguatake qiraati ya durukum apa bacaan ya durrakum bi fathir ra wa wa utawi ya durrakum bi fathir ra majmuun ku diwaca jayem wa ina mafutikat angin presni diwaca fatkah ara wa bara sebabnya apa kok ra diwaca fatkah li ajlil khifati krana arah ngringanke wa qiraati man lan bacaane wong to ulama qara akang maca sapa wong la ya durukum ing lafal la ya durukum bisukuni ra kelawan diwaca sukun ra rae la ya durukum maka sil dot la ya durukum wa dumiha lan doe kena diwaca kasrah kena diwaca dom rae ma ming doro sange lafal doro ya diru wa ya duru ngono imam marfuun ana kalane diwaca rafa ala anawi ngatas satemene ya duru iku kalamun kalamu sanafun kang kawitan fi maudi ta'lil dalam panggonan ta'lil lima maring barang qoblahu kang tetep ing dalam sadurunge ma wa ya abdu dulan nglawan ing dawuh mau tawa dawuh ulama sebagian apa sing nglawan kira atuman apa bacaane ulama qara kang maca sapa wong layudirukum lafal ing lafal layudir rukum birofi kelawan diwaca rafa bilya kelawan nganggo ya mau nganggo tak ngono bi baca dotin dalam sasil dot layudiru mukan doro yadiru yaduru ayolah sategi seorano yaduru apa kelakuan yaduru iku bakal melarati tombahayani koming serokabe apa sing ora bakal melarati dola luman apa oleh nyasar ki wong dola kang kesasar sapa wong ida kong tom ing dalem nalika ana serokabe sabitina iku tetep kabeh vidini koming dalem agomo iroka jadi nak kita itu sudah tetep kuat di mana-mana tidak masalah contohnya kayak Gusmi niku ya berjuangane malah ning gone wong sing mabuk-mabuk mendem-mendem ora apa-apa malah api mulane ketika berjuang menghadapi wong sing ahli mendem ya dijak mendem
Oh, nanging banyu sing diombe minuman keras. Wong preman-preman ngombe sak botol wis padha teler ning Gusmi beberapa botol bahkan satu krat tidak masalah. Karena apa? Air wis diganti dengan air putih. Jadi diombe rasane air putih. Air mineral bukan minuman keras. Oh, ngono mulane niku nak wis kuat imane temenan dasar yang kuat mau bergabung berkumpul dengan siapa saja tidak mas alah, tapi kalau belum kuat akan menjadi mas iki maksudnya kan tidak bisa dipengaruhi orang lah. Bismillahirrahmanirrahim ngono di mau ilallahi marjiukum jami'ah. Ngono nang Islam untuk wong Kristen ora apa-apa sing penting ku tujuane kono den nek wis kuat temenan urung kuat aja engko malah dadi ketu dadi kres engko membujuk gayane kono melu Islam niku nggih bareng telah bujuk pertengahan dia murtad dan dia akan mengajak suaminya atau istrinya menjadi kres niku akan berbahaya karena belum mendapat hidayah. Ila Allah maring Allah marji hukum tenggon bali ro kabeh jami'an halis kabehane eruju akum waruju man lan baline wong khalafa kang nulayani sapa man kumi sira kabeh yaumal qiyam akan kembali kepada Allah baik wong sing sulaya maring kowe lan seliramu sanpa pengikutmu payu nabi mongko bakal critakake sapa Allah kumi sira kabeh bima kelawan barang kondom kang ana sira kabeh tak malu nang kodho ngamal sira kabeh ing ma fi dunya ing dalam dunya minal khair nyatane saenge bagusan wa syarilan gael fa yujazi mongko bakal balas sapa Allah kang sira kabeh ali ngatasé ma ya ayyuhalladzina amanu eling-eling akeh amanu kang padha iman sapa aladina syahadata bainikum ing syahadate antane sira kabeh ai syahadati ma tegese syahadatama tegese nakseni barang bain akum kang tetep ing dalam antaraning sira kabeh minatanazuk nyatan sanging tanazuk ta rebutan ida hadhar ing dalam nalikane nekani ahadakum ing sal sira kabeh al mautu apa ma kowe nalika kon dadi seksi sedulurmu nalika hadratul maut atau sakaratil kowe kon netepi iki syahadah iki nanane dadi sengote sengot tahat tanazuk. Ditetepi sing temenan aida zuru tegese ing dalem nalikane seperti lo li ahadiku maring salah siji ro kabeh amaratu wukil maut apa pira-pira alamat utawa tanda-tanda tumibane ma khinal wasiat ing dalem nalikane wasiat wa hadza utawa fal khinal wasiat badalu ning utrike dadi badal min qauli sang dewa taala ida hadara li ana zamana huduril maut karon sak temene zaman apa jenengane tekane mati huwaya zaman khudul maut zamana zamanu khuduril wasiat iku zaman tekane wasi jadi zaman biyen sadurunge ana ayat warisan wasiat iku hukume wajib terus dinusakh lho niku ada ayat mansukh dan nusakh nasikh ngono ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumu ya. Wa kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu ing taraka khayra al wasiyatu lil walidain wa aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Dadi ana cerita wong mati ahli ibadah ternyata bareng mati takoni pripun sampean keadaane aku ning neraka lho kok iso mergo aku mati ora wasi oh jaman biyen saderenge ana ayat waris mulane ayat tau terus dinusakh Allah mulane boleh ayat dinusakh dengan ayat Quran ditakhsis dengan ayat dengan apa jenengane sunnah atau hadis ngono bismillahirrahmanirrahim di mau fa'urifa dalika zaman mongko den kauri dalika zaman apa mongono mongso bihadainil amro ini kelan ngingi perkara loro al waqi'aini kang tumi bokarone fi ing dalam syahadah ai syahadati tegese peneksian al muhtaji kang den butuh ke ilaiha maring syahadah mau ing da musyarifatil maut ing dalam nalikane apa maknane pak parke mati dadi wis
mendekati mati niku mau dibutuhkan syahadat untuk menjadi apa wasi ngono isnani dawa adilin minkum tegese wong lanang loro saksine loro dawa adil kang duweni sifat adil karone minkum sangi sira kabeh min ahli dinikum tegese sanging ahli agama sira kabeh ya maksyarul mukminin e golongan mukmin au akhoroni nak ora ana yo wong loro sing adil yo wong liya loro min ghairikum sanging liyane sira kabeh ae ghairi adileni tegese kang ora adil karone min ghairi ahli dinikum sanging liyane ahli agama kabeh tegese wong Yahudi wan Nasrani yo ora apa-apa ini saksi wasiat boleh tidak harus adil in antum darabtum jadi disekseni dengan orang lain agama itu boleh in antum lamun dadi sira kabeh aisir tum tegese dadi sira kabeh aisafar tum tegese lunga sira darabtum nggih id antum darabtum nggih mboten sirtum nggih id antum lamun lunga sira kabeh to musafir sira kabeh ae darabtum tegese musafir sira kabeh aisafar tum fil ardi ing dalam bumi fal adilani monggo utahi wong adil loro al muslimani kang salam karone solihani iku bagus karone li syahadati maring dadi sak sifil haldori ing dalam wah wa safar lan ing dalam musafir dadi muslim loro sing soleh karone adil karone iku patut tatut tegese yo iso dadi sak baik saksi di rumah maupun dalam perjalanan nanging wa syahadatu ghairil muslimin utawi saksi saliyane muslim lata juji kurawenang apa syahadah ghairil muslim ila fi safar kejaba ing dalam musaf karena musafir itu angel ngono belum tentu bisa menemukan seorang muslim yang bagus yang adil wa sahabat mongko nuli ngenani komisara kabeh musibatul maut apa musibah mati aifal dor tegese nekani ing dako ing dalam sanding ro kabeh alamatun nuzul maut apa pira-pira alamat temurune mati wa hada taqiqi ada Gusti Allah taala bayanu mahali jal istisyad iku nerangake panggonan wenange istisyad amrih njaluk sak si biwaril muslimin maring liyane wong is oh kena ketika musafir kena disekseni selain mus apa meneh wong islam kok wong ora wong fasik ya tambah api wong ora islam wae kan tah bisuna kang padha butuh sapa sira kabeh huma ing akhirane mau mimbati salat sanging sawise salat ae taqifuna tegese padha butuh sira kabeh huma ing akhirane li tahlifin krana nyumpah mimbati salatil asri sanging sawise salat asar kama stakhlafa kaya oleh nyumpah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badain dalam sawise asar wa jami ahli adyan lan sekabehane ahli pira-pira agama yu'azimuna padha ngegungi kono sapa ahli adyan hadal waqta ing wektu ngono dadi waktu barasar iku waktu yang paling hebat baik orang muslim atau lain wa yadhkuruna padha dzikir sapa ahli adyan fi ing dalam hadal waqti wa yahtarizuna lan padha ngreksa sapa ahli adyan anil halafi sanging sumpah al-kadzibi kang gor karena berasar itu waktu yang sangat hebat baik orang muslim maupun lainnya Yahudi Nasrani tetap mengegungkan waktu itu maka api itu waktu ini berasar karena itu waktu kanggo zikir sehingga mereka-mereka arep bohong tidak beran karena waktu yang sangat hebat payuk simani mongkoni sumpah sapa wong loro ayah lifane tege sumpah sapa wong loro bilai demi Allah ini tabetum lamun mamang sapa sira kabeh ai ing syakaktum tegese lamun mamang sira kabeh fi sya'ni akhireni ing tingkae wong akhir loro mau bi kalima kelawan sapan akhireni wallahi demi Allah lanastari ora tuku sapa ingsun bi kelawan qasam ai bil qasam tegese iki sumpah bilahi dengan Gusti samanan ing rego ai wantun tegese ijil-ijolan yasiron kang sithik minadinya saking dun tegese sumpah palsu kuwi jenengane adol dunya didolke kelawan akhir wani sumpah-sumpah hanya untuk keduniaan kuwi jenengane harga yang sangat sedikit la takut aja ngalap sira li angfusiku maring awak ira kabeh badalan kali dadi ganti
minal qasami saking sumpah bilahi kelawan Allah iwandun mbok dadekake iwandun ing jol-jolan minad dunya saking dunya walau kana senajan ono apa iwat iku nda kurba wong sing duweni kerabat senajan sing mbok sumpahi sing mbok sekseni iki mu kerabatmu yo nak salah tetap salah nak bener tetap ben ae walau kana senajan ono apa dal kaliwat mengkono-mengkono ijol-jolan aliasirati kang sithik aliasiru kang sithik hayata dil kurba iku kehidupane wong sing duweni kurbat apa kerabat aminah sanging kita meskipun itu dari saudaramu tetap jangan sampai mau sumpah karena dibai ae lanah lifu tegese ora bakal sumpah kita bilahi kelawan Allah kadibin halih gor li ajli mal krana araidu dunya wala nagadumu syahadatallah lan ora bakal ngumetke kita syahadatallah ing penaksiane Allah. Ae lan aku mutuke seorang ngumetke kita asyhadah ing syahadah. Alati ya rupane syahadah amara kang perintahna ing kita. Allah subhanahu wa taala bi iqamati kelanju menengake alati wa idhariha lan mertelake alati inna sak temene kita. Idan ing dalem nalikane ngumetake saksi laminal asimini kuyekti sanging golongane wong dosa-dosa kabeh. Inna tegi satu menit kita in katamna ikulamun ngumpet kesawa kita kina indin yang dalam nalikane syahadatullah kuna ono sawa kita minal asin iku sanging golongane wong sing podo maksiat maksiat kabeh mugo-mugo kula kali panjang sedaya anak bujo kita turun-turun kita santri sedaya dipun selamataken Allah dijagi datang Allah SWT aja sampe podo sumpah-sumpah palsu Allahumma aja sampe dadi saksi palsu syahadatullah penaksian karena Allah jangan sampe diijolkan sumpahe saksine urupan dunia yang sangat sedih sedikit sehingga aman selamat dunia lan akhiratipun umumi pun datang masyarakat kita sedoyo dadi wong sing bener dadi wong sing jujur oleh ridhani pun Allah Ta'ala selamat sanging sedoyo wabah amin Allahumma sallallahu salam bil qabul barokatil fadihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in minas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته